Selamat sore. Mau ke mana Selamat sih, sore Mon? juga. Ya min kem lang ngam ngam. Bejatku yo dek yo wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu ojo dadi runtiing hatimu. Cipir jo samar yen ra tak pikir aduh de ojo kuwate manuk gagak kok ngaku marah pancen sengaja pancen bicara aduh mon sakit hatiku ono kadamani wesi dan tak kuda ojo digondeli aduh de jadi gondeli bang kacang kembang kedele ngletek elai kelepas klape kak dikawi yen pancen Ini wong yo rada ndletek biasa aku ora kaget nolak win try kok yo ndletek. Bejatku yo dek yo wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu ojo dadi runtiing hatimu. Tuku cipir do samar yen ra tak pikir aduh de ojo kuwate.
mangani roti dan tak pudha ojo dikondeli. Aduh dek ojo dikondeli. Langgamin dretek. Bye-bye.